Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik meneh ning channel Doni Setioko, sing channel sederhana ya. Channel amburadul lah. Kegiatan saiki lagi ngonten, ya lagi iso ngonten ae iki. Nganggur, edisi Labuan 2 nganggur. Nganggur bolo. Ya ini musim apa? Musim holiday, musim liburan ya. Awak dhewe gak liburan bolo. Duwe entek. Terus singgungane Labuan 1 persiapan raya sok mben. Iki paling sok mben iki ana aku. Arep bongkar sing sawah kulon. Yes. Ramban Lombok Marotuwa kon ramban Lombok aku saiki lagi ning sawah e Marotuwa iki meliti sawah e pik holiday iki nek nanti tapi kok mendung cuacane anjuk mendung iki lha ngene sampean piye bosku mendung ora iki ana sing nandur Labuan 2 iki kendel mbekane opo kendel lah wong iki. Nah, aku sih gak tatak mergo hambane iya terus biasanya cilikane wis keserang lodo. Tapi aku mau ana kok. Yes, gak jan nandur brambang ndelok iki ae. Ndelok pemandangan sawah. Enak pula sawah nding tol. Nding tol. Saiki lagi prai rodok ngonten rodok prai sik. Bahane apa ya. Biar menawa sampean duwe ide aku kudu ngonten apa ya sampean komen ning kolom komentar, aja lali bolo subscribe, like, komen apa aku harus ngonten apa lah. Iki yo lagi pemula ngonten. Maune akun Facebook akunku YouTube maune kan yo keblokir gak roh emailku mbiyen HP-ne kan ganti iki HP-ne anakku tak gawe konten lha iku tak spill sebelah kono ya sebelah kono ke lah enek wong dodok to ke lagi bongkar ke iki persiapan Labuan 3 jadi nak aku dhewe ya sik urus siap megakno danane lagi musim udan musim pilek juga sih pilek yes tak ngerokok ae menawa nak dirokok iso mari aja lali sampean komen apa ngono lah engko challenge kok bukannya challenge sih ya duwe ide ngonten aku ki enake apa ngono lho jadi ben saling sampean ben puas kasarane kan nonton videoku sampean komen enake ngonten apa idene ya kan ngono to. Guys, cukup sekian sangka aku Doni Setioko ki mini vlog. Maksudnya mini vlog ki sembarang sederhana. Mbok aku ki ngopeni brambang, mbok aku jeng dolan ning negara Astanapura. Pokoknya tak vlog. Ya muga-muga sampean terhibur karo konten sederhana aku. Aja bosen-bosen nonton sederhana videoku, channelku barang tolong dibantu ya. Bantu di subscribe yo mungkin saling berbagi cerita pengalaman wis ngono ae muga-muga kabeh sehat kene lan apa-apa lancar rezekine yo sehat wonge sehat badane sehat pikirane ayem tentrem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.